Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu hayu rahayu. Mugi sing kula sasa ing Gusti Kang Maha Kawasa tansah kapatedaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kabar matur maturipun panjenengan para pingsepuh sesepuh ingkang dahat binektenan saking para rawuh kanggo putri kang minangka pakurmatan sagung dumateng para pamirsa ingkang bagya mulya. Perwakannya diripun kula matur sumangga kula dherekaken mojaken raos puja dalam puji syukur wonten ngarsanipun zat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala satemah ing titi wanci dalu menika panjenengan kula sedaya saged pepanggihan wonten ing papan menika. Selawat saha salam kita sangataraken dumateng junjungan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka dadya tepa tuladha gesang bebrayat wonten ing alam donya ugi panjenengan kula anggantun syafaatipun sak mangke ing yaumul akhir. Amin. Allahumma amin. Ing salajengipun wani kersanipun ingkang hawang gugati Nodinji Ibu Lia ugi sak brayat kanca-kanca para pamutri budaya kesenian Jatilan Kudo sejati ing tinggi wanci dalu punika wadene ngadani tata cara padha tungkang ewadene ing dinten dalu punika ing rekaman dalu punika pengetan ulang tahun kesenian Jatilan Kudo sejati ingkang kaping 16 ugi ing tinggi wanci dalu punika adicara ulang tahun Bakpia 576 ingkang kaping 16 saking dumateng para pamirsa sedaya muga-muga mugi-mugi semoga kita sedaya ndedonga mugi-mugi anggenipun bisnis Bakpia 576 tansah ngrembaka tambah cabangipun mugi ingkang kagungan sehat walafiat ayam-ayam tentrem bagya mulya kadiwasan bismillahirrahmanirrahim tumpeng tumawaing pangeran semoga potong tumpeng wiwita Bakpia 57 tepuk tangannya mana
Di atas bisa dipelajari undur-undur di pinggir kali di atas dia
Kurang siji yo. Loro. Kali. Ini. Beras tunggal. Kali. Ayo. Bang Komet. Iya, wis ayo. Iki piye iki? Piye, Dek? Piye ade metu sik? Iya. Iya. Barangnya metu kok. Wis ae kan nulus nyundul sini tuh. Wis ora tahan dari. Iya. Wis kan iki barang sik jere. Lah iya. Ayo, Dek. Ayo semoga. Ayo. Tapi sing gawe piye? Sing gawe. Satu. Mas satu. Yo, ayo. Ayo, Dek. Ayo. Ojo. Meneh ora. Bon tenan. Ayo salam semet karo barang wis metu kok. Ayo. Ayo. Nungguin ya iki selak mangan semut. Lambeku kesetrum-setrum iki. Kowe ora kok? Ora aku diutrum mongos dadi ora nyetrum. Mosok kok. Lah aku ora nyetrum kok. Nyok. Aja. Aku yo perasan. Ayo. Terapi. Ayo salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sego. Ayo, rumah sana awak dhewe wis go bisa ae. Ora sida rampung. Ya, alhamdulillah dhewe tekan mriki nek, Mas. Nggih, tekan mriki niki. Adoh saka kono, alhamdulillah tekan mriki. Kudanan ora apa-apa. Acarane apa, Mas? Acarane niki jadilan ulang tahun. Ditambah ulang tahun iki lho, Bu. Bakpia. Iya. Yang ownernya. Iki ownernya. Sing ulang tahun sapa? Bakpia. Pusat. Hah? Anake, kita. Oh. Nggih. Pundi? Oh, kae. Di. Anake loro ya, oh, siji karo kae. Oh, sing ndi, Bu? Sing ndi apa cilik, Bu? Oh, sing gede. Gede kabeh wong tuwek-tuwek. Iki. Iki. Ngawur bone ya. Sing ndi, Mbak? Sing gede ning cilik. Iki kok. Niku mati ngati sing lancar iki sapa jane? Sing ndi? Oh, nggih. Ya tak dongake happy birthday to you. Heeh. Aku ketak bahasa Inggris. Heeh. Iki bahasa Jawane. Ya. Happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Kakang Mbak. Nelfon me, milik. Lek Juminten sapa? Juminten. Mbak.
Mbak Anggita Putri. Ayo semoga sehat selalu atas rezekine. Yes, afternoon. Yes. Afternoon. Good. Good the way. Anu, beautiful. Oh, artinya beautiful. Non, Mbak. Pripun, Mbak? Oh iya, aku tak juga duitnya ya Bu ya. Dia tak juga sik. Duit ning ngono Mas. Anggo sik eling-eling sik. Duitnya lah kae karo lah kae. Kok nek ana mak kitih-kitih wong berarti jenenge tuyul. Oh iya. Ya Allah duit. Ya. Lah iya. Alhamdulillah saiki wis terang met. Alhamdulillah berkat iki pancen pawang udan. Nek wong elek tampil ngene iki mesti terang. Wedi udane. Kowe nek payung karo udan milih apa, Mas? Aku milih udan. Aku payung dari. Mergo aku wis tau mayungi dheke tapi malah milih kansane. Ya, termasuk ngene, Mas. Kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Lah iya. Lilo kowe. Lilo. Malah pun kata-kata yang piye. Lah iya, tak dongake. Nggih, masyarakat pundi? Mak, kok duit sudah tiba, ora juga itu. Ilang aku ora dipateni. Ora duit. Malah untune tok jare. Iya. Iki lho bose saiki wis ngedrami jang-jeng. Biasane nggawa nganu hengsek. Biasane ayo. TikTok biasane nyono, saiki karo jang-jeng. Rada munggah pangkat. Biasane nang isor panggung kok. Biasane bayarane 500, saiki 1 juta. Masa Allah subhanallah. Bagi bos. Ya benehi, Bang. Ora bisa dipikir manuk gemek. Ning omahmu ngurusi manuk. Ngurusi manuk tinggal jalur panganan ora ngerti kok. Manuke jan milangati men. Lah kok iso? Manuke dilus-lus malah ngisi. Ane jare sing duwe dilus-lus malah ngadeg iki. Manuke kuwi. Maksudnya madeg ning petarangan. Lah iya. Alhamdulillah udah cileke do kumpul rene. Heeh. Hati-hati mangke nek dadi nggih ampun sedherek mriko mangke niki rada ganas niki. Apa meneh niki? Apa kok do dibojo kabeh ngene iki wah lah. Lah piye? Wis. Piye? Ulah celupuk ngono wae modele ngono ya. Modele wae. Ya wis. Dungake ya wis. Ngomong ya wis. Kaya jekuk duit aku tak nyanyi ya iso. Nyanyine apa? Nanyine request iki kayane iki happy lho. Sing ndi? Iki Inui happy. Oh, iya. Iki kasmaran, Bro. Inui kasmaran. Karo sapa? Ayo mbok karo cewek. Tapi tak omongi ya ngono. Aja sok banget. Engko nek putus nangis. Lah koyo biasa. Gak boleh. Ora wis njero WC. Wis ayo nagoni men. Iki musiknya nasional kabeh. Tak raose wong. Aku rada pilek kabeh. Monitor ketua. Iya, malah. Ora kira. Iya. Yo. Nanti deh, B. Happy birthday to you. Yo kok wis arane kok takon aku. Burat wengi ler Begitu. Cangkeme rada beda. Keren. Ini cangkeme piye? Hah? Linta. Oh, itu dia. Arom burat wengi ler jalan sari. Piye kurang pas ge? Lintang
Lo, met, istighfar, met. Astagfirullah. Terima kasih. Orang nanti, aku nanti. Mas, ditutupi. Nek dipetengi dhewe untune ketok. Ambane ngomong nek peteng mah untune ketok. Met, tak omongi, Met. Matur suwun. Mau ning kono digayai. Sopo? Kai. Aku. Aku ning gagene Bukaro. Aku rono. Yo, aku tak sing dalam ibu piye? Nek karo wong ngono kuwi tak wari njaluk. Piye? Kowe lho, sak bathuk barang. Mesti loro kang panak. Kang panak kok ning sirah bathuk mikeng. Ayo. Aman. Ayo. Jalur apa, guys? Jalur lagu aja sih yo. Lagu apa? Siapa, Des? Lagu nih. Piye. Very goodbye. Piye, balik lagi, Des. Balik lagi, Des. Ora update iki yo. Piye. Hoi. Jadi kuwi. Lagi sama apa ya? Lagi sama. Kat pingin naik buket, saiki naik buket. Mirip. Telung dina tanggapang aku dhewe yo, Mas. Bilang apa sayangku? Makasih ya. Nah, suntik. Muah dulu, muah. Satunya. Wes. Sekarang lagi bisa dicium Mas. Ladies and gentlemen, for the royal one. Ayo iki yo soalan gawe karo terus. Aku rasa terharu. Tapi ini bukan. Alhamdulillah. Andes. Kowet. Wih, digosok. Kowe Wah. Andes ditimbali Mas Uzi diparingi kae lho. ada lah Mas Puji. Nah. Ya jalan oh iya bakal mano tak juga nih. Kok manut toh? Mano wawi mana ini kisah. Ndok pitik. Bakal ndok pitik ada. Terima kasih Mas Uzi. Ayo anak. Ini yang menang Bu, cinta-cinta ayo. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Andres sukses Andres. Des. Lagu dansa. Ayo. Lagunya piye, Mas? Lagu dansa piye? Sing piye? Tunggu. Iki. Lagunya sing piye? Piye? Ya Allah lindungi Des. Apa Des? Piye. Ring. Yuk, mana buah?
Nyuwun disunat malih. Sirkumsisi. Hei, iki pikirless ora dijak. Nah, Wis kabeh. Ngoten. Ya. tak tanyani dhewe ae. Nah, dhewe jambok ae lah. Ini tak nyanyi nek tenang nggih. Ayo. Tak nyanyi ndak selak kosong ising, Mat. Jangan binyak latul-latul ning kering kumat genting. Pecah ora iki. Pak dokter. Mbak apa ngurusi lato-latoku? Pak dokter iki ya ragu. Dia minta diskusi. Aku mau pesen Des, besok pagi kalau buka ya wis Des. Segera kayak gini ya. Kira kayak gini. Ancamannya ya Mas Kusdi ya. Mandul. Hei. Ancane kira lu keturunan orang rongos iki. Kebiri. Mandul barang aja. Yo. Anak sapa? Ini cucunya yang punya Mbak Pia ya. Oh, ini Mbak Pia. Ya, ya. Kan kau Anteng banget. Ya iya, anak tadi bete-bete ya. Entuk. Ati durung lila. Kowe ngandeng wong liya. Apa iki kasunatan sing tak tampa? Bebasane kembang makaran hati nanging dudu aku sing duweni. sakno. Ya. Sakno. Kasih nyata, kono sih. Ayo, Ya. Mas. Mangan jupat. Ayo teman-teman kita diajak goyang. Ades. Goyang kita diajak ayo. Ada.
met nyanyi ya wis masane jeglita met kowe liliran nek arepmu Mas, matur suwun sekali. Ayo, ladies and gentlemen. Ines, ngapa makan sendal? Ayo. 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 Ya Cayo.
Thank